di sana setahun. Yong kayong yong adine kang disun. Niki pripun bebe matun karepe ngalamu. Inyong ngante kumo lalu mongsi atur petir pun dong nesi tang dusun ari purun kula tuntun. Aduh Rama Brian ngantek kana pikun ngelus patuk tekan embun-embun unggal esuk ke sore ngalamun dagang soun ngadun-adun ati ngungun nomor kake yung-yung sabun wangi regane mung tetun unggal wangi ngipek na atun caman guna caman nurungan antil bun-bun kebanjur tresna acang kepripun. Sana setahun nyong ke yung yung adine kang disun niki pripun bebe matut karepe ngalamu inyong ngante kumo karang talu mongsi atur petir brun dong nesi teng dusun ari buru kula tuntun. Aduh Rama Brian ngantek kana piku ngelus patuk tekan embun-embun unggal esuk ke sore ngalamun datang soun ngalun-alun ati ngungun nomor kake yung-yun sabun wangi regane mung tetun unggal wangi ngimpek na atun caman guna caman nurungan antil pun-pun kebanjur tresna acang kepripun ngelus patuk tekan embun-embun unggal esuk ke sore ngalamun dagang soun ngalun-alun ati ngungun nomor kake yung-yun sabun wangi regane mung tetun unggal wangi ngipek na atun caman guna caman nurungan antil pun-pun kebanjur tresna acang kepripun.